istri tercinta. Diripun Ibu Eka Anis Kalviati. Semoga buat rekan audio ada Tiga Jaya Pro Audio Rudaja Hijau Maria Hijau Maria
Terima kasih ada Bang Bonsel matur suwun Bang. Sawer bos. Tarik bos. Tenor tenor. Tak sobo, tak sobo. Keri keri keri. Tak sobo, tak sobo. Aduh keri keri Bang. Dan itu dan Seco. Sinan ojo kuat sayangku kowe ra iso disedhi ora bakal luntur ora bakal mungkin aku nembus tekan kayangan krungu sorongmu swara tangismu ora bakal cukup mangsih ukir indah ayumu koyo widodari mungkin bisa enteke ulang laku nyeritake dene rasa sayangku iso enteke ulang laku nyeritake dene rasa sayangku. Matur suwun. Bang Bonsel jangan turun dulu katanya mau nyanyi. Oke, terima kasih. Bener nih namanya Bang Bonsel. Sekawan konco pambekso tawi konco Surawati wonten neng Ika, neng Denit ugi neng Cus ugi wonten Ibu Siti. Katuran jumeneng sawetawis yo. Mas opo wis
Lajengipun kanthi tembang pambuka tombo kangen mugi-mugi sasampunipun saged pepanggihan secara langsung. Ya. Wasoi. Kelingan ramah kemoyone tresno lan kasih sayange arep atiku lakon dadi bojone kadung tresno rasane ngati yen aku ra lakon melu duweni ayo yo nanti ditunggu kebersamaannya. Jambu alas kulite ijo sing ngendi gagas duwe bojo ada gula ada semut yen durung rondo ora tak rebut. ora bakal dilakoni asik sumpah wis janji arep sehidup semati semelang sedih bareng-bareng dilakoni najan tilas tak enteni randane sayange wis duwe bojo nanging aku wis kadung tresno kulite ijo sing tak gagas wis duwe bojo ada gula ada semut yen durung rondo ojo direbut sumpah ning batin yen kula dadi kawin dekat hati ora bakal ganti goyang lagi bro sumpah wis janji arep
rasane Serasane senajan tilas mbok menawa pada bae rasane kelingan manis eseme Jur kelingan rama kemuyurne Resolan kasih sayange Arep atiku lakon dadi bojone Sampun terus tembangipun Jambares Pamundutan saking ingkang ngersaken boten Denit ayo Lastare Siap Nyuwarista musik Banjarnegara Nyuwarista hadir untuk Anda Nyuwarista musik Banjarnegara semoga bisa menghibur Anda semua Denit dalem isih nom kowe sing semangat semangat aja nganti kendor. Hehehe. Semoga bojo loro asik. Dewekan ya dong. Asik. Lala. Hehe. Ha. Ih. Terima kasih juga diucapkan teman-teman Bapak Ibu dari Bogangin. Di situ ada beliau Bapak Sutimin matur suwun. Juga diaturkan terima kasih terkhusus buat Bapak-bapak kepala sekolah sekecamatan Bangun. Matur suwun suatu kehormatannya.
suwun Nggih. tembang sing dikersakaken kagem siap. Oh ya, ayo didampingi. Mbak Ika, dikancani. Ayo dikancani, Kang. Mbak Sila. Neng Sila semangat ya. Seperti kakak beradik ini terus. Sing. Aja nganti ana dadi korban berjuang ning dalan dhewean. Ayo. Ora ono sing jaluk dilahirke nang keluarga sing koyo ngene. Oke, juga diaturkan. Terima kasih matur suwun atas kehadiran Bapak Ibu semuanya. Dari beliau Pak Ilham, namun bisa mengucapkan terima kasih matur suwun doa restunya. Juga diucapkan sugeng kondur buat semuanya saja.
suwun neng Sila. Oke. Bukan Kalimantan. Senyum senyum tipis nan menawan, gadis manis Kalimantan, mau lawan tak bayang-bayang muhabiah. Semua tangan di atas boleh, ayo. Neng Sila semangat. Mbak Sila, goyangnya mana Mbak Sila? Sing. Ayo, Mbak Sila. Bebe apa Wasai. yang sungguh mempesona, apa jadi jatuh cinta. Apa-apa pada pandangan pertama, kata apa kapankah kita berjumpa.
generasi penerus budaya Iya, bangsa Indonesia. betul. Terima kasih semangat. Terima Gelem melu kasih mareng Mbak Cantik. Tante Ika apa? Ya, ke Banjarnegara. Apa melu? Nyeneng gak ngurangi rasa saya. Monggo. Asik. La la la. Yeah, yeah. Ada nyidam jemblem ya. Masa nyidame jemblem kok wis orang met anak maning ya Mi, met dadi jemblem. Tapi Dik, aku penasaran. Apa iku? Dodolan jajan. Kowe sing bakul jajan. Mesti wae jajanmu yo enak tenan. Mas, kuwi pancen bener Mas. Tapi mung keri siji jenenge jemblem. Jemblem ku sukar. Taiman-iman masa padha ngilar. Jemblem ku super kabeh wong padha ngilar. Ayo, Dek, Jemblem ku ayo. super Iya. kabeh wong padha ngilar. Sawernya Joget mana? Mi, ngene Mi. Sawernya mana? Sawernya Bu Suci. Sawernya. Ayo kita ramekan Ayo. karena sore datu. Ini aku kepikiran. Ini jemblemu. Angen-angen bubuk kebun-bunan. Kaya wong sing mateng terlungkulan. Aku iki wis nyidam jemblemu. Angen bubuk kebun-bunan. Nyuwit wani dodol luntu. Aku nyidam jemblemu dik. Jemblem sian di Mas. Ora ngerti dik. Pancen ora ngerti. Pancen ora ngerti. Oh yo, ojo bingung iki. Jembleme sapa iki? Mama Dor, rambut sesek kondurin. Bapak Yono, akun kondurin. Biasa. Asik. Masa. Mama Dor, waduh. Besar teganya, Nyadon ada di teganya. jalan. Terima kasih. Para pelaku ya. Dik, aku penasaran. Apa ya tenan kowe dodolan jajan. Nyawang kowe sing bakul jajan. Mesti wae jajanmu yo enak
kudu tuku larang ra duwe duit wanita teluntu aku tidak semblem mudik Jemblem sing anti mas masa orang ngerti Sing aku anti masa orang ngerti dik Pancen nggak ngerti Yo yo Ojo bingung Pol kuwi aku nyindam jemblem mudik Jemblem sing anti mas jemblem sing kuwi dik Sing aku anti masa orang ngerti dik Pancen nggak ngerti Yo yo Ojo bingung jam sing pake pol kuwi Jemblem sing andi mas Sing kena bae Pak RT. Dalam. Marane jemblem sing ndi delok. Yang Kali ini hadir bareng Iko Toyo. Bisa nyanyi nggak? Tembang. Nanti disawer sama Tresno, ibu. tresno, Ya. Kamu bisanya lagu apa? Masih bareng New Harista. Kerjasama Tiga Jaya Pro Audio. Masuk. Padange surya nanging peteng mripatku sinare rembulan nambahi susahe atiku tresno sing tak cukup amung kanggo sliramu nanging saiki doaku Arista musiknya Banjar Negara. Tiga Jaya Audio. Terima kasih. Yuk, ah. Ya. Sinare rembulan nambahi susahe atiku tresno sita joko amung kanggo sliramu nanging nyatane aku mbok apusi
ya. betul. Sawerannya nanti 250, 150 buat kakak, yang 100 buat kamu ya. Nah, dipotong pajak. Sih. Tempuh 11.000 kilometer nyusul aku sing nate janjimu ning aku sawise rampung ke urusanmu. Tekan TKT Masya orang tahu ngalami ati min siji masora ditemoni nekatku mung pengin miliki. Suaranya bagus Rizka. sekali. Yeah. Kepisahan dua negara angin Gayu tresno murasane wis ra mungkin wis beda semenjak jarang teko tiyang sing biyen tak kenal dadi wong liya. Ternyata LDR pahit tenan, boten seindah kembang tulip ning taman. Goblokku, isi sayang awakku, ngerti ora sutingan jaman susahmu. Ayo, ayo, ayo. Pak Bud disawer dong, Bu. Hebat, Mas Hamka. Satu tebak ada Nugoro Abe. Ayo bayang isi dadi kenangan kekasihmu rengkuanku wangine isi ning atiku isi tak kangeni isi tak tunggoni isi terus tak
suaranya bagus, punya bakat tapi malu. Iya, Ya. inilah bakat Sudah. yang perlu Salim dulu, dilestarikan. salim dulu itu sama tante. Salim. Tante Denit. Salim dulu, Kakak. Nggih, monggo sepindah malih matur suwun karono wedal ingkang sampun sonten. Kirang prayogi bilih kawula ing mangke boten kacekapaken mila saking menika setunggal tembang Kinarya panutuping lalipur semoga. Ses. Yuk. Hey. Iya. Siti. Dasar kau keong racun, baru kenal ngajak tidur. Ngomong gak sopan santun, kau anggap aku ayam kampung. Kau rayu diriku, kau colek diriku, kau belai diriku. Ku takut sekali, basa-basi kau anggap happy-happy. Kau tak tahu malu, tanpa basa-basi kau ngajak happy-happy. You Arista. Tiga Jaya Pro Audio. Matur nuwun. Iki lho barange. Iki lo. Asik. Mulut ini melut, matanya balot-balot. Lihat siku semongot, pikiranmu jorok. Mentang-mentang gue, aku dianggap jodoh. Dasar cowboy kucing, ngajak check-in dan santai. Sorry cek, jangan remehkan aku. Sorry bang, ku bukan cewek murahan. Keong racun, baru kenal ngajak tidur. Ngomong gak sopan santun, kau anggap aku ayam kampung. Rayu diriku, kau goda diriku, kau colek diriku. Ku takut sekali, tanpa basa-basi kau ngajak happy-happy. Buka sitik. Ku tak tahu malu, tanpa basa-basi kau ngajak happy-happy. Ayo dek. Hijau mania. Hijau mania. Hijau. Mulutku maksimal, matanya melosot. Lihat siku semal, matanya melotot. Mentang-mentang cowboy, aku dianggap jago. Dasar cowboy kucai, ku dianggap jablay. Sorry cek, jangan remehkan aku. Sorry bang, ku bukan cewek murahan. Dasar kau keong racun, baru kenal kau ngajak tidur. Ngomong ke sopan santun, kau anggap aku ayam kampung. Kau goda diriku, kau rayu diriku, kau belai rambutku. Hey, takut sekali, tanpa basa-basi kau ngajak happy-happy. Hey, ku tak tahu malu, tanpa basa-basi kau ngajak happy-happy. Hey, tanpa basa-basi kau ngajak happy-happy. Hey, Ku tak tahu malu, tanpa basa-basi kau ngajak happy-happy. Sepeda balik yun agunging pangapunten. Bonten kirang saking raos pakurmatan kawula sarencang. Namo karono wedal ingkang sampun sonten mila kepareng saking Pur Kadang New Arista nyekapi wontenipun
lelipur wonten ing siang punika. Semidang aturaken matur agung ing panuwun ugi boten kalentu sedaya kekirangan saklepatan estu nyuwun pangapunten kang ageng kanthi atur sugeng sonten sugeng rerem sugeng kondur ugi sugeng pepanggihan malih wonten ing sanes wedal. Monggo kanthi sesanti Jaya Jaya Wijayanti Suradira Jayaning Rat lebur dening pangastuti ngrembakaning budaya anjunjung martabating bangsa. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun. Sedulurku aja nganti kliru mong Gusti Allah sesembahanku rinten lan dalu mung limang wektu kanggo mbahto mungahan nafsu. Gusti Allah sesembahan
bopang bukaning warono Tarleng layak loyok ringalayap Amurawani pagelaran campur sari budaya aresta musik anggaplah jiwane kalaya satu sujeneng pikir rayo satu atu mati pinayong markusi Kula nuwun sampurasun kula Ora setan, patruk kantong bolong ajeg wae iki bocah. nggih niki ngapunten nggih niki pinarak sawetawis Iki mangga mlebet. Oh, iya, iya. Nuwun kawula nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kurang semangat. Kula baleni maning. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah ingkang sampun kepareng jawab salam kula dongaken muga miki sepindah waras slamet sehat sakluargane panjang umur sing bermanfaat amin. Bismillah alhamdulillah wa syukurillah la haula wala quwata illa billah amma ba'du. Katur kagem para sepuh adi sepuh ugi kasepuhan ingkang kawula hormati para alim, para ulama, Bapak Haji, Bu Hajah, ugi para kiai, para santri kang rinten dalu tansah sumanding pustaka suci minangka wahyuning ilahi ingkang kawula cadhong watwa-watwaipun ugi ingkang kawula hormati. Para pilenggah kakung sumawana putri ugi ingkang kawula mulyaken. Mboten supe kagem jenipun Bapak Ilham Kusuma Pradana adalah Ibu Anis Kalviati ingkang kawula tresnani. Ugi pebondeling desa Noninji Bapa Kades dalah sak pamong prajanipun sak lembaganipun ugi ingkang tansah dados pangayomaning kawula dasih ingkang pantes nampi sagunging pakurmatan. Kawistara ugi Bapak petugas saking Kapolsek Tambak utawi ingkang mewakili ingkang sampun pareng rawuh ingkang kawula hormati. Mboten supe kagem Ananda Hamka Basiski Akwa Abkhori ingkang kawula tresnani. Kadang werda kadang sutresna budaya ingkang pantes sinudarsana sepindah monggo sareng-sareng tansah enget dumateng panguwasanipun Gusti kang kawasa ingkang sampun kepareng paring pinten-pinten berkah sanikmatipun.
mugia kita mboten supe tansah ngunjaken raos syukur kita sedaya. Bi kaulina alhamdulillahirabbil alamin. Lan boten supe selawat so salamipun mugia tansah konjatur wonten junjungan kita baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi kang tansah kawula cadhong, nabi kang tansah kawula tenggo-tenggo berkah ugi syafaatipun terutami benjang wonten pudhating jaman utawi wonten ing yaumil kiamat. Mugia kita sedaya gegolong dados umat ingkang benjang badhe nampi pitulunganipun. Amin, amin, amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu, para pilenggah ingkang kawula hormati, ngaturaken sugeng siang, sugeng rawuh, dalah sugeng lelenggahan, ugi sugeng pepanggihan sareng kawula saking para kadang New Arista Musik Banjarnegara ingkang pidalem saking desanipun Glempang, Kecamatan Mandiraja, Kabupaten Banjarnegara, ingkang pun pangarsani utawi ingkang dipun sesepuhi deninipun Nak Mas Bagus Meung dalah Ibu Siti. Sepindah minangkani pamundhut saking diripun Bapak Hamka, Bapak Ilham ingkang katemben netepi darmaning asbuh nunanjih hangitanaken kang putra kakung kinasih nunanjih Ilham Kusuma. Oh, Amka Basiski Akwa Akori. Mugia sasampunipun kapetang so kapetung ndherekaken sunahipun Kanjeng Nabi Ibrahim alaihi salam ingkang pinastanan hitan utawi sepit. Mugia ing mangke dewasanipun saged dados putra ingkang tambah soleh, putra ingkang mituhu dawuhipun tiyang aspuh kekalih, putra ingkang bekti kalih pangeranipun kalih guru-gurunipun. Ing mangke saged dados putra ingkang migunani tumrap nusa bangsa ugi agami, saged mikul dhuwur mendhem jero derajatipun tiyang asepah. Kasuwun donga lan pangestunipun sedaya pramong tamu keparenga ndherekaken dedonga kanthi ajat punika awal demening akhir manggiya karaharjan tinebihna saking rubeda kalih sing sampe kala sembodo kang sinedya temah kang jinangkah menapa ingkang dados gegayanipun Bapak Ilham. Mila saking menika sepindah ngaturaken matur agung ing panuwun awit saking timbalanipun ing mangke ingkang tinanggenah kepareng ndherekaken adicara punika katuran matur lipur ing pangajap ingkang ing mangke kawula aturaken saged dados suka renaning penggalih. Mila saking menika mrika sembadyaning sedya monggo sareng-sareng tansah nyuwun dhumateng pangayopanipun Gusti. Kanthi lesan bismillahirrahmanirrahim ing pangajap jang temah kang jinangkah sembodo kang sinedya tinebihna saking rubeda kalih ing sampe kala amin amin ya rabbal alamin. Kandiatur sugeng lelenggan sugeng ngrasaki pasukan ingkang sampun samata sesarengan lipur nyo Arista Musik. Jiwa tingkah
matur agung panuwun kagem sedaya para tamu. Ugi ndherekaken sugeng kondur kagem Bapak Ibu ingkang